atau sosmed terus aktif muka. Halo. Coba neng TikTokmu kayak aneh. Saya ini wis rambut kan tak. Rambut kan tak. Ya tuan tuh ile Mbak Titi, sepira Mbak Titi. Mungkin utuh tapi tak wale. Potong apa iki? Utuh kilo tapi dibalik. Iya. Aku dengar dulu dong. Lu tanya ke tak kau. Mungkin nenek kere pada. Anu, Pasir. teri putih. Nah, Selamat berbuka puasa. medan ya, Kalau tempe Pak, kami Pak. Enak iki. Nak pada ini. Nah, Ayo nak pada nyebut dengan kudu ngajak mulai pirene ana gondeli bocahe jebol nemburi Sering pakai lakoni sahri. siji tansah kowe kantalane ngati Ya. Seramu tansah terpuji-puji. Variane piye nih? Varian. Topi abang, dompet abang, tak disawang, rasa beranggang. Iya. Kok enak, goyang-goyang. Iya. Lakoni sahri nih, guys. Yuk kita ke dapur. Prim, Mega pesen Prim. Regane ki saiki malih 42. Yo, budak ngene. Mau telu papat. Kan ditukoni Mbak Win, Mbak An. Kamu ngomong aku ya. ya. Ngomong karo Ruki karo likur masang. Aku telu papat ke 40. Sandalku anyar ah. Sandal donaku Sandale anyar. warnane yo ngono Mbak Am. Pokoknya krune Manuara kan sandale kembar. Wis ditukokne karo Mbak Win wesan. Iya. Ye. Lihat karena topi take iki. Yen to. Ae gelempor ae. Aku anak ae dan boten. Ke opo to, Kang? Mak. Ngapa? Ye. Jan wayu mama nasine iki. Kinclong. Gue anaknya yang ngene iki. Penggane turut sawah kok. Yo ora ya, Pak. Balin. Ye. Sering. Ayu. Wayu kinyis kok perawan nih. Iki kan tak potong dhewe ya. Yumor. Yu.
Iki diceluk yu mah ya wis marah tua. Yo. Ya kucingnya bakal lembene. Oh, wakah Pak. Ya jenenge Moriam iki. Moriam. Ora bacake kok iso ngelih-ngelih. Ayo budalawan, ayo. Ya saiki ada budal. Ya, kimplah dulu, guys. Mendino mangan ini iki lak ya awake sak Mbak Win kabeh. Ora mati ya. Ya. Pacaran Mbak Win. Cantik. Jeneng. Kalau wong loro engkel-engkelan sandal. Lah iya. Aku karo Lis padha, kesem karo mboke padha. Duh, apa gak padha modele? Kaya padha kabeh. Lah batur tuku ra melok tukune keri kok. Lah salah di toratari mane mahmo malah dadi cepet tampil. Ukurane. Betul muda. Oh. 80 piro mbuh iki. Aku telu papat maune luki tuku ora sawi ngendi. Iki lho baloe madang wis nyakel piring ki lho wis e. Kayane dhewe kok nyekel. Monggo silahkan diiris-iris, ayo. Mbak Amanah semangat. Semangat. Mbak Amanah bedaan kok dhuwur tok to? Ikan segar. Dengaren wong loro ki. Ulange aku cek tuku kae. Dengaren wong loro ki lho kok dengaren men. Apa nere? Kok dengaren moro. Lah iya. Kok dengaren. Bar sahur. Bayar bisa Buka. Si panas sih gak apa-apa. Gak apa-apa le wong kan rancang-rancang. Jadi Proses memasaknya begini loh guys. By Koki Owner. pembantune owner iki, Mbak. Kayak juragan nih loro kayak. Yo. Juragane jarang ketok loh kayak. Kan kuah gede-gede. Yo. Teko-teko iki lho kuah. Nah. Sing sitoke njaluk daging loro. Yo. Terus no nek rasan-rasan. Ngapa aku ngotek iki kok gak bisa nek tanganku. Ya, ambune sang wanginya. Ki sing ambune menyengat ki sere ya. Ambune menyengat iki, Bu. Ya, aku mau pesan nih. Aku mau tangi aku. Kena aku. Ya, tapi nakal aku yang nukui. Bisa. Iya, wes sampe kan ngomong aja-aja nunggu nyang-nyang. Engko nek mantu bendingan wong Nah, rasan-rasan. Mongko rasan-rasan. Ngopi rasan-rasan. Ngopi rasan-rasan. Ngono. Ya Allah, ya Allah. Ngopi rasan-rasan. Ngopi rasan-rasan. Guys. Ngopi seger, guys. Gak poso ya ngopi. Ya, Ya, Mam. ya, Kok nek poso ya gak. ya. Ya, ada Mak Warti, ada Yulin, ada Yumin, Yumin Saminem. Ready guys, wisan. Pol. Wes. Pol-polan tadi nih.
OTW. OTW. Ya Allah, masnya jauh-jauh dari Surabaya. Mas siapa, Kak? Mas Eko dengan kakak dari Surabaya Rungkut. Mangga. Biar dapat nomor 1. Ini nomor 1, guys, mau mudik ke Ponorogo. Oke. Ponorogo ini pundi-pun? Saya Sumaroto, ayahnya Pulung yang arah ke Ngebel itu loh. Oh iya, wow dekat. Oke. Mbak Dali, Mbak Dali. Nomor pundi? Mas ada Brambang 5. Nomor mas Mbak bagi tolan. Mbak Elan. Oke. Buka, guys. Biru Elan. Entek. Mosok sing dicocol opo le jane? Uyuke. Ya Allah, delok ta dulurku teko ki lho. Heeh. Delok ta Mbak Indah ki lho, Mbak Indah. Mbak Indah, makasih sudah kesini. Saya tak salaman saya. Tak salaman saya. Barokallah. Alah. Barokallah Mbak Jessica. Barokallah ki sapa? Ki sapa? Biasa gini. Mbak Murah rambut jak. Komusa. Ya. Ya Allah ayune. Dolane dulu iki mari kita review. Iki tak tutup ngene mergane ben lalere gak nganu gak mlebu. Mergane aku ngenge gak nganu. Iki ki anyar ya guys, iki ora perkara gak anyar iki anyar iki kudu ki anyar. Lagi toppingnya mutiara gitu. Heeh, toppingnya mutiara. Ya Allah. Ini namanya apa Mbak? Opor apa Mbak? Opor genggek. Tapi piye udah bakul genggek-genggek. Lontong, opor, ayam, madu beras. Ngono lho. Sapa? Aku bakul nang kiri seneng ki nyapa to? Bisa menyapa cowok yang lewat-lewat. Bodok. Mas, ayo Mas. Olahraga melayu-melayu to. Ngetan luar. Langsung sini. Ngono. Karo ipit itu. Ya Allah. Mriki lho Mangga mampir. Nggih, nomor piro Mas? Ayo monggo ditumbas dilarisin iki. Iya. Sini Mas. Kudu genggeng. Astagfirullahaladzim. Nah, tata nih algonmu udah diupload. Nah, ayo. Saya mau apa, Mas? Kampung apa potong sayangku cintaku? Ayo. Potongnya minggir-yin. Mangga. Kampung apa potong? 1 apa 2? 1 apa 2? Oh, pantas. Segede bakule kok ya. Iya. Aku tak rewangi nganu sik ya. Tak anu bakul sik ya. Pedes sama badan. Nggih, pedes sama badan. Sing ada poin. Film Mbak ditekoni lho jere, bojone Mas Dimas to. Mboten bojone Mas Nopek. Geger lo ya. Nggih Mas, bojone Mas Dimas Zainal. Mantunipun Mak Damis. Monggo mriki. Pira, Mbak? Oke guys, kita lanjut pulang. Prepare bagi bagi takjil puluran untuk orang-orang Darus guys. Moga-moga masih berlanjut ya. Kita nanti bikin nasi Kentucky guys, fried chicken namanya, fried chicken, simpel-simpelan aja guys. Terakhir tenaga ini dadak berjo bakulan OTW. Terus itu masih berapa Mas? Masih 2. Ya sekalian ya.
ya. Saya Roto. Nanti satu nih 6 ya. Iya. Berarti 7. Oke guys, kita lanjut pulang. Prepare bagi guys, bagi takjil puluran. Puluran untuk orang-orang Darus guys. Moga-moga masih berlanjut ya. Kita nanti bikin nasi Kentucky guys. Fried chicken namanya, fried chicken. Simpel-simpelan aja guys. Terakhir tenagoni dadak berjo bakulan OTW. Terus respal. Bismillahirrahmanirrahim guys, ini sebagian saya kemas di sini. Nasi sama lauk guys, sama sambal sudah ada di sini. Oke, Bismillah, niat insun takjil dari Pak Suwaji dan Ibu Suyatini. Oke guys, yuk kita berangkat. Bismillah, semoga berkah barokah, bermanfaat bagi orang yang tadarus malam ini guys. Oke, kita cus.